سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء. Baik, kita akan memasuki kajian Usfuriyah hadis ke-15. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa li jamil anbiya wal mursalin was sahabati wa qarabati wa tabi'in wa tabi'ut tabi'in wa tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa naqsu khususan Syekh Muhammad bin Abi Bakar al-Masyhur bil Usfuri wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin wa li masyayikhina wa li ustadzina wali jamil ulama fil Indonesia wali jamil ulama fid dunya radhiyallahu anhum man sairi sadati sufiyatil muhaqqiqin wal ulama'il amilin wal aimatil mujtahidin. Inna Allah ta'ala yahmina bihimayatihim wa yumidduna bimadadihim wa yanfa'una bibarakatihim wa anwarihim asrarihim wa ulumihim fid dunya wal akhirah wa liqadi hajatina min hawaijidina al akhirah sallallahu maqasidina yassarallahu umurana muradina al akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, sekarang kita masih diberikan kesempatan dan kekuatan berupa kesehatan oleh Allah sehingga kita bisa melanjutkan kajian kita kitab Usfuriyah, tepatnya pada hadis ke-15. Salat serta salam semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang lewat kitab ini kita semakin tahu betapa perjuangan beliau dalam membela umatnya dan mengantarkan umatnya hingga bisa sampai ke surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan semoga lewat kajian ini pula kita akan semakin ditumbuhkan oleh Allah rasa cinta kita kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemarin kita sudah membahas pada hadis ke-14 di mana menjelaskan tentang orang-orang yang mencintai orang-orang yang dicintai oleh Allah. Salah satunya yaitu adalah ceritanya Sayyidina Abu Bakar yang selamat dari siksanya Allah disebabkan karena ia mencintai orang yang tidak akan mungkin disiksa oleh Allah, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, pada hadis yang ke-15 ini sekarang kita akan dijelaskan kembali kondisi orang yang berada di alam kubur ketika mereka mengharapkan amal baik yang dilakukan oleh keluarganya yang masih hidup di dunia. Baik, redaksinya kita baca. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin amin wa ya mujibas sa'ilin. Al-hadisu tawi hadis al-khamisah asyara. Al-hadisu tawi hadis al-khamisah asyara kang kaping 15. An Sufyana dan riwayatake saking Sufyan aman saking uwong sami akan krungu sapa man min Anas bin Malik saking sahabat Anas bin Malik, yang kemarin juga dari sahabat Anas, sekarang juga dari sahabat Anas radhiyallahu taala anhu. Yaqul dawuh sinten sahabat Anas, terus sahabat Anas Qala dawuh sinten Rasulullah taala alaihi wasallam, dawuh sinten Rasul, inna a'malal ahya'i. Ini dawuhnya Rasul, hadisnya ini. Inna a'malal ahya'i, saat temene piro-piro amale wong kang urip iku tu'radu bakal den petokake apa amal, artinya akan dihaturkan amal-amal tersebut ala asyairahu
ngatasé ing ngatasé rakyate atau kelompoknya utawa golongane ahya wa ala abaihim lan den pentokake ing ngatasé bapake ahya minal amwati bayane pira saking pira-pira wong kang padha mati. Jadi amal kita yang masih hidup nanti akan diberitahukan kepada kelompok-kelompok kita dan juga ayah-ayah kita yang sudah meninggal. Maka elek-elek ya susah wong sing ana dek kubur. Jadi salah satu cara untuk bisa membahagiakan orang-orang yang mendahului kita adalah terus menjaga kebaikan yang pernah mereka lakukan ketika berada di dunia. Karena hadisnya Nabi seperti ini, fa in kana moko lamun ono apa amal iku khairan rupa amal kang bagus, hamidu moko padha muji sinten asyair Allah ing Gusti Allah taala alim walu sinten Allah wastabsyiru lan padha bunga sapa asyair wa iya lamun ningali sapa asyair wa iradhalika ing liyane mengkono-mengkono khair qalu moko bakal ngucap sapa asyair wa Allahumma la tamutuhum. Jadi ditungakno ben gak mati berarti. Lek tambah nglakoni kelakuan elek berarti diate ditungakno karo wong sing meninggal iku ben gak ndang mati. Lah ini kayaknya seperti ini. Ya nanti kita baca dulu. Jadi ketika yang didengar oleh mereka adalah yang dilihat oleh mereka amal-amal orang yang hidup itu kok amalnya itu berjelek, maka mereka akan berdoa kepada Allah. Qalu dungo sapa asyair Allahumma do Allah la tamutuhum sampun mejahi panjenengan, sampun mateni panjenengan tuan ing ahya hatta tahdiyahum hingga paring pitutu panjenengan ing ahya hidayatan ing pitutu. Lah ini didoakan. Jadi kalau pekerjaan kita elek, kalau pekerjaan kita jelek, oleh orang kan dilihat sama orang tua kita, sama kakek kita. Kemudian mereka akan berdoa, ya Allah semoga Engkau tidak membunuh mereka atau mematikan mereka sampai Engkau memberikan petunjuk kepada mereka. Jadi ini doanya ini. Ojo ngomong kok, yo ben gak ndang mati kan didongakno karo wong sing wis mati. Ojo ngomong kaya ngono lho yo. Iki hadisnya maksudnya gak kayak gitu ini. Faqala moko nuli dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yu'dha den larani sapa al mayyitu mayit fi qabri ing dalam kuburane mayit kama yu'dhi kaya oleh den larani sapa mayit fi hayati ing dalam uripe mayit. Kila den takokne maring Kanjeng Nabi ma nyatane pitakon ma kila den kendikaake apa ma kalimat ma utawi apa iku idzaul mayyiti perkara kang nglarani maring mayit. Kala jawab sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam innal mayyita sak temene mayit iku la yuznibu ora nggawe dosa sapa mayit zamban ing dosa wala yatanaza lan ora musuhan sapa mayit wala khosama yukhasim lan ora tau musuhi sapa mayit ahadan ing wong suwiji wala yu'li lan ora nglarani sapa mayit jaron ing tangga illa annaka angin sak temene sira iku innazata lamun padha pasulayan sapa sira na ahadan ing wong suwiji la budda ora kena ora apa ayas satama yasbin la ayas timaka ing yen to misuwi sapa ahad ing sira wa walidaika lan ing wong tuwa loro sira fayudziani moko nglarani apa
Fayu'dhiyani moko nglarani sapa wong ing walidaika indal isaati ing dalem arekalane dan elekake. Wa kadzalika lan kelawan koyok mengkono ila yafrohani bakal bunga sapa walidaika indal ihsani ing dalem arekalane dan bagusake apa walidai fi haqqi ma ing dalem hake walidai kama jaa kaya oleh tumeka fi hikayatin ing dalem siji cerita fi hikayati Sabitil Bannani kata Rasulullah dilanjutkan setelah mereka berdoa, kemudian Rasulullah berkata, sesungguhnya mayit di dalam kuburnya itu akan disakiti, ya kan? Akan disakiti, akan merasa sakit sama seperti mereka merasakan sakit ketika hidup di dunia. Kemudian ditanyakan kepada Nabi, ya Rasul, bagaimana mereka itu bisa disakiti? Kemudian Rasulullah menjawab, sesungguhnya mayit itu tidak pernah bisa melakukan dosa lagi dan tidak pernah memusuhi atau bertikai dengan orang lain, dan mereka juga tidak akan menyakiti saudara-saudaranya atau tetangganya, kecuali apabila kamu saling bertikai dengan orang lain dan orang lain itu mencacimu atau mencaci orang tuamu, kedua orang tuamu, maka itu yang akan membuat mereka sakit. Maka ketika kamu memiliki perilaku yang baik kepada orang lain, maka dia juga akan merasa bahagia. Jadi misal sampean ikut diiloki wong tuane, sampean ikut diiloki yang sudah meninggal, ya sama, mereka tetap akan merasakan rasa sakit hatinya seperti halnya mereka merasa sakit ketika ada di dunia. Nah, hadis ini sesuai dengan cerita yang terjadi dari Sabit Al-Bannani. Kama jaa koyo oleh teko fi hikayati Sabitil Bannani ing dalam ceritane Sabit Al-Bannani rahmatullahi alaihi, utawi rahmati Gusti Allah iku alaihi muga tetep ing atase Sabit Al-Bannani. Saya ndak kenal Sabit Al-Bannani. Annau sak temene Sabit Al-Bannani iku kana wonten sinten Sabit Al-Bannani iku yazuru ziarah sapa Sabit Al-Bannani al-maqabira ing pira-pira kuburan. Ing pira-pira kuburan kullalailatin ing dalam saben wayah bengi, kullalailatil jum'ati ing dalam saben wayah bengi Jumat. Wa kana lan wonten sinten Sabit iku yunaji mbicik utawa ndonga alon sinten Sabit Rabbahu ing pangerane Sabit ila subhi tumeka sampai subuh. Wa kana lan wonten sinten Sabit fil munajati ing dalam munajate Sabit fil munajati ing dalam munajate Sabit iku fataan nasa ngantuk sapa Sabit. Waro'a lan ningali sapa Sabit fil manami ing dalam tingkah turu anna ahlal kuburi sak temene ahli kubur kulluhum ya sekabehane ahli kubur iku kharaju padha metu sapa ahlal kubur ming kuburihim saking kuburane ahlal kubur bi asani siyabi kelawan sak bagus-baguse kelambi wa abyadil wujuhi bi asani thiyabi wa abyadil wujuhi lan putih pira-pira utawa padane pira-pira wajahe ashabil kubur. Faja'a maqatu meka sapa ashabil kubur likulli wahidin maring saben-saben suwiji minhum saking ahli kubur tumeka fidaa tumeka apa faidatun apa maidatun ya. Apa ma'idatun rerampatan min alwanit ta'ami kang saking warnane pira-pira panganan. Wa kana lan wonten bainahum ing dalem antarane ahli kubur
sapa sabun wong anom siji musfirul wajhi kang pucet wajahe mughayyirus sya'ri tur kang awur-awuran rambute mahzunul qalbi kang prihatin utawa kang susah atine khalqas siyabi tur kang rusak klambine mangkusur rosi kang dingkluk mangkusur rosi kang dingkluk sirahe madamu ul aini kang nangis mripate walam yakti lan ora tumeka lahu maring syab apa maidatun rampatan. Itu di dalam mimpinya Thabit al-Banani. Jadi pada saat dia memiliki tradisi senantiasa ziarah kubur pada malam Jumat. Nah, ketika malam Jumat, suatu ketika pada malam Jumat, pada saat beliau itu ziarah, ternyata dalam munajatnya beliau sempat untuk tertidur. Ketika tertidur, di dalam mimpinya dia melihat semua ahli kubur itu bangkit, dan kemudian semua ahli kubur itu dalam kondisi bahagia, dalam kondisi tenang, dalam kondisi wajah bersinar, dan mereka itu dikasih berbagai macam makanan, gitu loh. Cuman di antara sekian banyak ahli kubur ternyata ada seorang lelaki yang berbeda. Dia justru adalah orang yang sedih, orang yang tidak bahagia, wajahnya itu didingkluk no, wajahnya itu dirundukkan, wajahnya itu merunduk, dan dia tidak mendapatkan hantaran makanan, ya kan? Tidak mendapatkan hantaran makanan. Terus wa ahlul kuburi utawi anil kubur iku rojamu padha bali sapa anil kubur ila kuburihim maring kubure ahli kubur farina ale wong kang padha bunga masrurina tur kang padha tegese wong kang padha bunga, ya. Yang lain setelah mendapatkan makanan semuanya kembali ke kuburan mereka dalam kondisi bahagia dan senang. Tapi waroja tetapi bali sapa hada sabu ikilah wong anom, ya kan, ayisan hale wong kang kebegot putus asa, wong kang putus asa, ayisan hale wong kang kebegot putus asa. Ayis itu maknanya putus asa, jawane aku enggak tahu. Wong kang ayis itu putus asa. Kasiban tur kang prihatin. Kasiban tegese wong kang banget prihatine. Malmuman tegese prihatin. Fasalahu moko nuli takon ing syab. Sapa sabitul sabit an hali saking kondisine syab. Wa qala nuli jawab sapa syab. Wa qala lan nuli jawab sapa sabit. Ya fata, he wong anom, man utawi sapa? Anta utawi sira. Bainaha ulai ing dalem antarane mengkono-mengkono ahli kubur. Bahumale utawi ahli kubur iku wajatu padha nemu sapa ahli kubur al-maidata ing rampatan utawa berbagai macam panganan. Wa raja ulan padha bali sapa ahli kubur masrurina ale wong kang padha bunga. Tetapi ne walam yakti ora tumeka laka kanggo sira lam yakti ora tumeka laka kanggo sira apa maidatun rerampatan. Waraja talan bali sapa sira ayisan hale wong kang susah, ayisan hale wong kang putus asa minal maidati saking rerampatan. Wa anta lan hale utawi sira iku malmumun wong kang susah, ya kan, wong kang pucet utawa wong kang susah. Mahzunun tur tegese wong kang susah. Pakola moko nuli jawab sinten syab utawa rajul utawa fata.
Ya imam al-muslimin, ya imam al-muslimin, he wong imame wong muslim. Ani sak temene ingsun iku gharibun wong kang ngumbara bainahum ing dalem antarane ahli kubur. Jadi aku adalah orang yang baru datang. Jadi lagi mati berarti. Laisa kang ora ono li kedue ingsun sapa zakirun wong kang eling bil ihsan kelawan penggawe bagus wa du'ai lan kelawan dungane walau lan iku tetep kedue ahli kubur sing liya auladun utawi pira-pira anak wa aqrabau lan pira-pira bati utawa kerabat wa asyairu lan pira-pira bolo wa asyairu lan pira-pira rakyat utawa bolo kullu utawi sakabehane asyair iku yaquruna wong padha eling sapa asyair ila akhirih bidu'ai kelawan dungane wal ihsani lan kelawan gawe bagus was shadaqati lan kelawan sedekah fi kulli lailatil jum'ati ing dalam saben-saben dina Jumat yasilu kang tumeka minhum saking asyair utawa aulad akroba ya semuanya itu apa al khairatu pira-pira kebagusan wa thawabus shadaqati lan balese utawa walese sedekah ilahi maring ahli kubur wa kuntu tetapine ana sapa ingsun iku rajulan wong lanang hajan kang wis nglakoni haji wa kanat lan ono li kedue ingsun sapa waladatun anak wadon fa'azamna moko nejo sapa ingsun ilal haji maring haji. Oh, walidatun itu ibu ya, walidatun itu ibu, bukan waladatun ini, walidatun. Wa kanat lan ono li kedue ingsun apa sapa walidatun ibu fazam namo konejo sapa ingsun ilal haji maring haji falamma dakhalna moko ing dalem arekalane mlebu sapa ingsun fi hadzal misra ing dalem kota ing dalem ikilah kutha jaro lumaku alaya ing atase ingsun apa hukmullah taala ketetapane utawa hukume Gusti Allah taala wadafanatni lan mendem ing ingsun sapa walidati ibu ingsun fi hadhil maqabiri ing dalem ikilah makbarah ing dalem ikilah kuburan wa zawajat lan ngrabiake sapa walidah nafsaha ing awak dhewe ne walidah ngrabiake minar rijali saking wong lanang wa nasiatni lan nglalekne sapa walidah ing ingsun walam tadzakkarni lan ora tau ngelingi sapa walidah ing ingsun bidu'ai kelawan dungane wasodaqati lan kelawan sedekah. Wa ini lan sak temene ingsun iku ayisun wong kang putus asa malmumun tur kang prihatin fi kulli waqtin ing dalem saben-saben wektu wahinin lan mongso. Nah, kemudian si ahli kubur itu bercerita, si ahli kubur tadi itu yang lain bahagia pulang membawa makanan, satu orang tidak. Ditanya oleh Imam Sabit ini, Imam Sabit, "Lah kenapa kamu yang lain mendapatkan makanan, kamu tidak? Yang lain pulang bahagia, kamu tidak?" Lah iya betul, karena semua ahli kubur yang lain itu punya saudara, punya kerabat, punya anak, yang mereka semua pada malam Jumat mereka mau bersedekah, mereka mau berbuat baik, mereka mau mendoakan, sehingga dari semua kebaikan yang mereka lakukan itu sampai kepada mereka. Dan sementara aku itu tidak punya apa-apa kecuali seorang ibu, di mana pada saat itu kami berdua itu haji.
ketika haji, ya kan, kami berdua itu haji bersama. Cuman pada saat melaksanakan haji ternyata ketetapan Allah itu berbeda. Tiba-tiba aku sudah dimakamkan di perkuburan ini. Kata si mayit tadi, yang kata si mayit yang tidak mendapatkan apa-apa di malam Jumat. Nah kemudian lah ibuku itu kemudian bersuami lagi. Setelah bersuami dia melupakan aku dan tidak pernah melakukan kebaikan dan tidak mendoakan aku. Sehingga pada malam Jumat ini aku tidak mendapatkan apa-apa, kata si mayit ini. Lalu kemudian mendengarkan semua itu, Syekh Sabit bertanya, Imam Sabit bertanya, Fakola moko nuli ngucap, sinten Sabitun Sabit, ya fatang, he wong enom, akhbaroni ngabarono sopo siro ing ingsun, au maudii an maudii waladatika saking omae ibu siro, fa akhbaruha moko bakal ngabari sapa ingsun ing walidatik angka saking kondisi sira wa anhalika lan saking tingkahe sira. Faqala moko nuli ngucap sapa syab utawa rajul, ya imamal muslimin, he imame wong Islam, dia utawi walidatik iku fi mahallatin kada ing dalem panggonan mengkene, wa fi darin kada lan ing dalem omah mengkene. Fa akhbaruha moko awe kabar tuan ing walidati fa illam tusaddiquka moko lamun orang benerake sapa walidati ing panjenengan. Fakul moko ngucapo panjenengan laha maring walidatik anna fi jaibiki sak temene ing dalam kulune walidatik mi'atu misqalin utawi 100 misqal min fiddatin saking perak mirosin kang den warisi min abihi saking bapake hadasyab wa huwa ale utawi mi'ah iku hakkuhu hake syab tusaddiquka moko bakal benerake sapa walidatik ing tuan bihadil alamati kelawan ikilah tetenger. Kemudian setelah Sabit bertanya apa yang bisa aku lakukan, aku akan mencari ibumu, di mana tempatnya, di mana tempat tinggalnya, kemudian dia di mana tempatnya, kemudian di mana tempat tinggalnya. Kemudian pemuda ini menjawab, rumah ibuku itu ada di sini. Setelah dijelaskan, kemudian kalian sampaikan kondisiku kepadanya. Kalau aku di sini itu seperti ini. Kalau ternyata dia tidak mau membenarkan apa yang kamu ceritakan, sampaikan kepada dia bahwasanya di Jaibun itu di sini, di daerah leher itu ada uang. Ada di baju lehernya itu ada uang sekitar 100 miskol perak yang menjadi warisanku dari ayah. Tolong sampaikan uang itu sodakohkan untukku, karena itu adalah hakku dan yang aku dapat dari ayah. Setelah itu kemudian kemudian setelah itu terbangunlah Syekh Sabit. Falamma moko ing dalem arekalane tumeka sapa Syekh Sabit wa talabalan presiden Syekh Sabit walidatahu wong tuwa wadone Syab. Fawajada moko nemu sinten Sabit ing walidati. Fa akhbarha moko awe kabar sinten Sabit ing walidati an waladiha an
wa ladiha saking anake walidati wa anil masapili lan saking pira-pira misqal allati fi jaibiha kang ana apa misqal ing dalem gon gulune walidati fagosya moko kelenger alal mar'ati ing atase wadon falama afaqat moko ing dalem arekalane waras sapa imro'ah salimat nyerahake sapa imro'ah mi'ata misqalin ing 100 misqal ila yadi sabitin maring tangane Sabit al-Bannani wa qalat lan ngucap sapa imro'ah wakaltuka makilake sapa ingsun ing kuat antata sadaqah ing yen to gawe sedekah tuan bihadid darahima kelawan ikilah dirham bi adli ibni krono arai anak ingsun al-gharibi kang ngumbara fa qadaha moko ngalap ing darahim sapa sabit wa tasaddaqa lan gawe sedekah sapa sabit li adli krono arai ibni falam makanat moko ing dalem arai kalane ono apa lailatul jum'ati dina Jumat wa dhahabalan budalan sapa Sabit al-Bannani li ziyaratil ikhwani kanggo ziarahi kuburane dulur fana asa moko nuli ngantuk sapa Sabit faro'a lan ningali sapa Sabit kama ro'a kaya oleh ningali sapa Sabit fil awali ing dalam mimpi kang pertama wasyabu hale utawi syab wasyabu tetapine hale utawi syab tetapine hale utawi syab iku biasane siabin tetep kelawan nganggo pira-pira klambi kang api wabi syasyatil wajilan kelawan ajere wajah wa masruril qalbi lan kelawan bungai ati wa qala lan ngucap sapa syab ya imamal muslimin he imame muslim rahimaka mugi melasi ing panjenengan sinten Allah taala ale maulu sinten Allah kama rahimtani kaya oleh melasi panjenengan ing ingsun fabana moko dadi pertelo apa cerita yu'ziyani fil kuburi yu'ziyani den larani sapa walidaya wong tua loro fil kuburi ing dalam kuburan indal asaati ing dalam nalikane ngelakoni keelekan sapa wong urip wayam rohani lan bakal bunga sapa wong tua loro indal ihsani ing dalam nalikane padha nglakoni kebagusan wong sing urip. Nah ceritanya seperti itu. Kemudian setelah dikasih tahu kepada si ibu, kalau kamu tidak percaya dengan ceritaku, anakmu sekarang itu di alam kubur itu kayak gini. Kalau kamu tidak percaya kepadaku, coba lihat di baju dekat kerah itu ada uang sekian dinar. Sekian dinar itu adalah hak anakmu yang berada di alam kubur. Itu adalah hak anakmu yang berada di alam kubur. Sodakokanlah uang itu agar anakmu itu bisa tenang berada di alam kubur. Kemudian mendengar hal itu ternyata dilihat di dekat kerahnya itu, kerah bajunya ada betul uang sesuai dengan apa yang disampaikan. Melihat hal itu dia tersemaput, loh kok bener gitu loh, ceritanya itu kok benar gitu. Setelah itu terbangun maka beberapa dirham diberikan kepada Sabit. Ini aku wakilkan kepadamu untuk kau sedekahkan atas nama anakku yang meninggal di tempat sana, yang dikubur di tempat sana. Kemudian setelah itu dia sedekahkan dan dia lakukan amanah yang ada di alam kubur. Lalu kemudian setelah itu seperti biasa setiap malam Jumat kan dia senantiasa ziarah kubur. Ketika ziarah kubur dia tertidur dan mimpi.
Cuman mimpinya sekarang beda. Dia mimpi langsung didatangi oleh si pemuda tadi. Yang kemarin itu pada saat Jumat yang kemarin dia tidak mendapatkan apa-apa. Ternyata dia datang dalam kondisi bahagia, dalam kondisi senang, ya kan, dan pakai baju yang sangat indah. Kemudian dia bilang kepada Syekh Thabit dalam mimpinya, kemudian bilang kepada Syekh Thabit, wahai imamul muslimin, wahai imamnya umat Islam, aku berterima kasih besar kepadamu. Semoga Allah senantiasa memberikan rahmatnya kepadamu, seperti engkau telah memberikan kasih sayangmu kepadaku. Kemudian kata Kiai Musannif, dari cerita ini jelaslah apa yang disampaikan oleh Rasulullah, bahwasanya orang ahlul kubur, kedua orang tua kita yang berada di alam kubur itu bisa merasakan sakit ketika kita di sini itu melakukan kejelekan. Dan orang tua kita akan merasa bahagia ketika kita di sini yang masih hidup itu terus menebar kebaikan. Itu adalah isi daripada hadis yang ke-15 yang menceritakan bahwasanya kata Rasulullah, orang yang di alam kubur itu akan merasa sakit karena perbuatan jelek kita di dunia, dan orang tua kita akan merasa bahagia di alam kubur karena perbuatan baik yang kita lakukan ketika kita masih hidup di dunia. Oke, lanjut.